Guys, lah apa ini pasar Jedes pasar Wage ternyata dibongkar kayak dibangun mana gede ini. Iki konsepnya piye guys? Iki kapan awi ketrayo suwi berarti ora rene ora nang pasar Wage, nang pasar Jedes sih. Iki kok modelnya digawe ngene kabeh ya. Sak rowono kanan kiri modelnya ngene iki. Kaya nggih cencangan sapi ngono ya modelnya. Cencangan sapi. Nah, terus pasar sapi sing kono mosok arep dipindah rene. Lah terus pasar pagine umum kayak ning endi terusan? Jajal guys, komen guys. Iki iya dimulai kabar iki dimulai bangun ini iki terus akhirnya Pak Giri dijak dolan-dolan nang Jakarta kono sampai saiki ora mulai. Iya guys, tolong jelaskan guys, tolong jelaskan ini soalnya pagar ya dhuwur. Enak lorong tengah jalan model ini. Kayak gini kabeh guys model. Apa bakule iki kene terus adep-adepan ngono to guys. Kayak iki dalane ngono to guys. Bakul kaki limane nang kene, karo nang kene ngono to guys. Iki dalane ngono to guys. Piye. Apa masa sapi kabeh lek pasar sapi nang lor kono terus tinggi apa lek upama iki tinggi pasar sapi. Terus pasar umum ya kurang luas lah iki tinggi pasar sapi. Soalnya pasar Wage iki gede lho. Depol pasar Wage. Jadi terus saya kirim pasar manuk malah ulang-ulangan nang kono kuwi guys. Baru bakul-bakul warit barang lading kurungan campur aduk kalian bakul bumbon suwi tenan ora ini guys ya. Kalau umpama sudah panas tidak usah bingung cari air, tidak usah bingung cari yang dinamakan minyak yang lain. Ketinggalan info toh guys. Tekanan dan juga satu kali ditekuk 3 kali hilang. Iya, konsepnya Pak Giri, angon-angon gedene terus ditinggal dolan nang Jakarta. Kurang mulai. Apa ini rasanya? Apakah masih kemudian diceritakan? Dan bahkan nanti bila mana bapak atau kecocokan ada minat ada keinginan ambil hasil guys, malah ulang-ulangan yang ini guys kalian ya, pasar pitik malah nganjobo kayak mang pasar pitik gede-gede. Kayak warung Al pindahnya nanti warung Al. Warung Al pindahnya nanti ya. Kowe arep sarapan arep karo blek ketok. Malah pindah ra ngomong. Pindahe nang endi? Soprai. Ketoke prai guys. Betul. Ini pundake Pak Mentres. Jadi asli Pak Mentres kok sini kan nonton. Mentres. Monumen gede, monumen reok tertinggi ke Asia Tenggara. Mah finishing iki bangun nah ini guys.
Tapi sing iki manune apa iki jeneng? Pagrin ndak lek sing kidul wae dhuwur-dhuwur. Langsung nggih jenjangan sapi. Lek jenjangan sapi kurang nombo. Ya iki lho, wis pokoke nggih anu lah. Di bakulan adep-adepan ngono lho. Iki lorong jalane rono. Ngono lho. Kira-kira ngono, guys. Lengkungan. Lengkungan gini, guys. Sampai kau ngandalke minyak urut. Iku lho sampean oleh sini. Kalau manuke. Ayo sing kulino tuku sini. Sampai bolong sampai iso mari untung iso mari kula tak bali. Kula lenggak Pak, gawa tenan. Pakai mriki. Nek sedhuwur terapi ora bayar. Kuncine wong urip niku siji ning saraf. Nek saraf sampai durung dinormalke. Arep tuku terus langsungane wong sampai koyo Kai wong ngadeg. Iki sampai bersari, Pak. Sampai delok. Celonane mlorot. Celana. Mas ngoten niku nyuwun sewu. Kula ting dalem duwe keluarga kena stroke lumpuh saraf kejepit mlakune pisak sikile mengecil. Nek omahe cedhak gowo mriki. Oh sing di. Nggih, bismillah. Aku sama. Relax. Mumpung ketemu, mumpung enten kesempatan. Sing sering dirasain apa, Pak? Gampang ingin ya. Ya Allah. Dalamnya mriki mawon. Waduh, iki peluru kendaline wis. Peluru kendali sih. Gentalone. Sarape ten mriki. Wah, ngomong semua Pak. Kalau Anda mengandalkan katakan ini obat, ini kurang obat semua ini. Korban. Esok sampai orang obat, orang itu. Di parkir barang malah ulang-ulangan, guys. Alah, bro, ya celepet nih. Celepet nih, guys. Harus jelas rego pitik, guys. Ngerungok nih lah. Ora tuh. Teh, lha apa teh? Kete kasih walang, guys. Kete kasih walang. Sponsor baru. Biar jadi. Maksudnya murah, hanya murah. Ya, kurang gowo. Yang lanangnya pinter, Bu?
Sing niku wau dicekel niku wau. 55. Tak kira 40 barang ngono. Mak. Oke. 55. Oke, sama apa sasak 5. Berarti ya nggak buka ya sing tak ngono-ngono kuwi luwih gede nah. Wis 35 maton. Ya maksudnya. Golek apa? Bukatir to. Pripun bu kabar Ibu? Sampean karo siapa? Piyambak mawon. Kula gretane teng kidul mriku. Mboten pados. Dolan-dolan lho wong badhe ndandosi listrik ya rencange dereng saged anjing tak dolan sik ngono. Nyapa listrik iki? Listrik jalan lho Bu. Dadi sing mengelola kan kula lek listrik jalan. Lah jenengan kok teng pekenan barang. Tapi ya lek kurang titik. Oh, alah pados lah. Iya. Nggih. Lah kula ke badhe setor ke anu lho Bu. Kur titik ya, dadi isin lah oleh setor titik. Papan lore ditono. Lho biasane iki paling ora 50 ekor ya mare kur nggawa 5 6 kan ya. Ojo dikeki lek nyaur angel. Bosku dulu loh guys, Bukati putrane namanya Mas Aang, Pak Lurah. Lah sapa sing golek pitik sing padha pitik iki lho. Ini bos kula iki lho. Nggih, sami-sami. Kayak sana ini pinten Bu per kilone? 40. Wah, om piro kayak gitu. Esok kira oke. Entoke kula mboten sekeca kalian tonggo Bu Estu. Mbot sejene mambu ki nruwajal gek suwaba waduh. Lelek petik enten iki kan kula pakan ngoten lek wareg pun nggih pun klipang-klipeng mboten tebih. Buase golek pitik sampai teko pasar guys. Kurang lek nyetori. Biasanya aku nyetori gak aku ora duwe ekah. Harus setor titik izin, setor 10 15 izin biasanya masyarakat. Lek mantuk disusul Pak Lurah. Nggo sepeda, tole dikiran ning kabupaten. Oh, dikir bersama niku ta. Nggih. Iki ketua cabang nih. Oh, ketua cabang PSHT niku. Wah, nggih lurah nggih PSH anu ketua cabang. Ya, Dewan Cokar dia sing angkat kerja. Oh. Nggih. Ngertos sepak terjang Siar magange kan ngangge setra lek ngono ngangge setra kan ibu kurang. Ngangge kurang iso nenten. Nggih. Karene diteluk wis tadi. Kuwi diseke piye lho? Dijakno pengen iki jebulane nyolong pecel. Kenapa lho Pak Timbang pilih mesem tok timbang susu. Oh. Pak teko amit penyabdo Oh, yo. oh niki to. Oh nggih. Kula tak ngiduril, Bu. Lek oke ya teko. Wah, nggih. Lah, lho. Anu apa kuwi? Wis dijemput bapake. Pakai mobil Renmek sing biasa tak gowo wae lho, guys. Wis dagangane iso lah okah. Cukup. Cak mulai. Kok mulai gitu ya.
lho guys. Sampean mireng dhewe regane ayam kampungnya 40 ribu per ekor. Gawe ekor de piro ya rucah gede cilik kae sekitar 150 mbuh enak mbuh ora lho guys. Ya lek sing sak mini-mini iki sekitar piro ya 50 mbuh enak mbuh ora lek omah ae. Tapi serius tak nggih sok dodo. Ora saiki ya. Lek kok mosir tak setane saiki bro yo aku mang ya somong buka tuh. Putrane ya dadi lurah ya dadi ketua cabang PSHT. Bro. Udah ditekok nih guys, mentoknya guys. Sementara mentoknya surat jelas. Surat menak karo bangga paru. Cul. Cul. Sokono waduh heram kayak di kita ini kan dari Batan Warak ini skor di pengenang sekitar rumah ora sopo mentok berarti bahkan malah sopo malah turun lipeng ora apa mana lek cilik-cilik mindi-mindi ngono wae. Itulah 9 menit. Serangan tubuh. Itulah 9 menit. Satu hitung bulu guys. Yo 14.5 guys. 14.5 tinggal 14 ora diwehne guys. 14.5 maksudnya 145. 150 guys. Dhuwur periane. Cek. Ngarani opo? Kalau ora tak dong gitu. Aduan. Ora tau warung yo ulang-ulangan kayak mencap ngopi tak sih tak ya terus gone pak dan gon yang enak gone pak sempit
warung ya ora seluwe sanyu aman ya ora indah lho. Sarapan karo ngopi sopasu. Bapak iki guys biasanya satu-satu. Rapinya guys, kawan 14.000. Di tahun baru ini kilo. Satu lho Pak. Larang. 100. 12. Terus kini dua belas ke pundi mas? Niki lho kalih niku. Oh niki toh? Nggih. Pak. Kayak 10. 12. Pas. Pencari 100 langkung lanange jane gede. Ini mana Pak? Dereng. Basonge 14. Basong 14 tuh. Basong Ora enek tok. basong. Iya. Resesi 14, 140. Kaya ini 14 guys. Ini 14. Sireng iki. Turunan lho. Lagi turunan anu Bun 65 tadi. Halo kawan. Tengah sini. Siap. Rolas guys. Foto pelur rolas. Mek Pak. Saya marah. Dapun murah ini. Betul ditawar. Langit regane. Oh sing siji lanang lho guys. Tapi nom-nom. Aman pak sakit gratis. Dengan milik. Habis. Belas loro. Nom-nom donyok. Terus yes enak digoreng nepak. Belas. Iya, telepon gua wae. Rada gede. Regane Ini kok kebone jangan sak langit. elak-elak pegang. Bone ayo dah. Wah, orang bocah pas ini. Luput kok awak betul. Mana aku dulu? Mana cek kayak wes nek teko ya. Ayo, sungi get sente apa jenenge? Bote karo udang ya apa. Ini. Bote. Masa yang ini, Pak? Apa nih, Pak? Wis guys, wis ngerti rego. Sais
Jadi ora payu. Jadi paling yang 120, 120 pol. Tuku kawan 17. 16. Panjenengan habis ta, Mas? Panjenengan habis. Oke. Pinten? 14. 14. Oh, kok kono 16. 14. Jarang diwahne. Jalannya dawane sekitar meh karo tengah senti. Senti. Awon 11. Satu gampang. Tinyang 14 suruh tuh. Oleh awake dhewe adol. Ora teko. Pas paling punya 120 biasa bakul bakul udah anu guys lalu getungnya Ini ya, durasinya sepirang menit memang guys. Durasinya 27 menit. Oke, guys, mau nasi. Bye bye.